Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Bismillahirrahmanirrahim. Innal hamdalillah wassalatu wassalamu ala Rasulillah wa ala alihi wa ashabihi wa mawalah. Wala haula wala quwwata illa billah. Wa man ittaba'a huda ila yaumil qiyamah amma ba'du. Fa inna asdaqal hadithi kitabullah wa khairal huda Muhammadin sallallahu alaihi wasallam. Wa syarrul umuri muhdatsatuha fa inna kulla muhdatsatin bid'ah wa kulla bid'atin dhalalah wa kulla dhalalatin finnar. Ikhwani rahimani wa rahimakumullah. Patut kita panjatkan puji syukur kehadirat Allah Subhanahu wa Ta'ala, yang mana pada malam hari ini kita dipertemukan kembali oleh Allah Subhanahu wa Ta'ala di majelis yang mulia ini, yang mudah-mudahan dengan bermajelis ini Allah mudahkan jalan kita menuju surga Allah Subhanahu wa Ta'ala, sebagaimana yang Rasulullah Shallallahu alaihi wasallam pernah sabdakan, man salaka tariqan yaltamisu fi ilman sahalallahu lahu bi tariqan ilal jannah. Barang siapa menempuh jalan, di jalan tersebut dia mencari ilmu, Allah mudahkan jalan dia dengan sebab mencari ilmu tersebut jalan menuju surga Allah Subhanahu wa Ta'ala. Dan mudah-mudahan dengan kajian ini kita dimasukkan oleh Allah Subhanahu wa Ta'ala di golongan orang-orang yang selalu mensyukuri nikmat-nikmat Allah Subhanahu wa Ta'ala, di antaranya nikmat sehat dan waktu luang, sebagaimana yang Rasulullah SAW juga pernah sabdakan, nikmatani maghbunun fi makatsir minan nas asyad wal faragh. Ada dua nikmat yang banyak orang melupakan dua nikmat tersebut, yakni nikmat sehat dan waktu luang. Wakeh banyak sekali orang awake sehat waktune juga luang, kadang mokor digawe glimbang-glimbung nang omah gak tahu ngaji misalnya, apalagi ibadah juga gak patek ngemeno dan itu termasuk orang yang tidak mensyukuri nikmat-nikmat Allah Subhanahu wa Ta'ala. Dan meskipun kita bisa mensyukuri nikmat tersebut, kita harus kembalikan nikmat itu kepada Allah Subhanahu wa Ta'ala. Kita bisa mensyukuri itu anugerah dari Allah Subhanahu wa Ta'ala, sehingga kita nanti tidak sombong. Gak iso sombong, keakuan kita itu kita hilangkan. Wah, aku budal ngaji terus, wah aku ibadahku sregep. Kan itu termasuk sesuatu yang menjadikan dia sombong. Itu termasuk menghapus amalan juga. Jadi karena apa? Karena sesuatu ibadah, amal ibadah baik taklim ataupun amal ibadah secara umum itu kita tidak mampu melakukannya tanpa diizinkan oleh Allah Subhanahu wa Ta'ala, tanpa mendapat pertolongan Allah Subhanahu wa Ta'ala. Jadi semuanya tetap dikembalikan kepada Allah Subhanahu wa Ta'ala. Wong nek isih muni aku wis iku termasuk wong gak ikhlas Wong gak ikhlas gak balekno kabeh ning gone Allah Subhanahu wa Ta'ala. Semua yang terjadi pada kita itu hakikatnya dari Allah Subhanahu wa Ta'ala. Mulane seandainya kita dipaidu wong, kadang awak dhewe dikeplak wong, aslinya kita harus ngoreksi diri kita sendiri. Kenapa kok sampai dipaidu kan ngono. Nah, kadang-kadang seperti itu kita harus lebih sering mengoreksi diri harus lebih mengoreksi diri. Nah, mudah-mudahan dengan bermajelis taklim ini hati kita dijadikan Allah lebih bersih Jadi hati bersih ku hati nek wis iso nampa takdire Allah iso tenang, Pak. Ibaratnya cara hati iki cara banyu iku nek obah iku gak ketok jelas, tapi nek wis tenang iku dadi bening. Jadi wong nek tenang atine iso bening. Ya iso resik atine. Wong nek gak tenang wis ati lho maksudnya atine gak tenang, ya ora bening-bening. Ya isine kadang-kadang tersinggung sithik, muring-muring, termasuk hati yang tidak tenang ya termasuk kowe ya ayatan nafsul mutmainnah, hati sing mutmainnah iku hati sing wis tenang Nek wis tenang iku hatiku bersih mudah menerima petunjuk, mudah menerima hidayah, gampang dituturi ya gampang memaafkan orang lain, hatinya orang-orang yang bertakwa kan. Kemarin kita sudah mengkaji berapa kali 2 kali atau 3 kali mengkaji tentang fikih Fikih itu penting karena fikih itu sesuatu yang menjadikan amalan kita itu nanti sah atau tidak sah, itu juga ilmu fikih. Termasuk kemarin dibahas disinggung Pak Arjito, wong nek wudu mukor dikenekno ditutul, nek ngarani Pak Aris jarene iku gak diusap, iku
gebyur, dibasuh. Perintah Nabi iku diusap, perintah Allah iku diusapkan ngono. Ya yang jelas untuk ilmu fikih nanti mungkin keterangannya menyusul nggih. Tapi itu tetap secara disiplin ilmu fikih itu sah karena dia menggunakan makna yang tersirat nggih, makna yang tersirat. Nggih, makna yang tersirat. Lah sedangkan makna yang tersurat memang dan praktek Rasulullah itu diusap nggih. Jadi sebagaimana kemarin la yusolliyan ahadul asra illa fi Bani Quraidah kemarin. Enek sing apa iku tidak apa janganlah kalian sholat ya kecuali sampai ning gone Bani Quraidah. Iku kan mereka enek sing menafsiri secara tersirat, yakni secara tersiratnya apa? Ya kudu apa kon cepet-cepet tok nggone Bani Quraidah sehingga ngasar ning kono kon cepet-cepet kan. Padahal gak diunekno Nabi ngono kan. Gitu. Tapi wong sahabat sing nglakoni kuwi tetep gak disalahno karo Nabi Muhammad jane makna tersirat nih jenenge. Makna tersirat. Sing makna tersurat yo kudune apa iku? Yo pada waktune yo asar mergo maksudnya kon cepet-cepet. Tapi nek sing makna tersurat dekne gak ngono. Tetep yo kudune ngasare ning kono. Wong Nabi Muhammad munine ngasare ning kono sing tersurat. Jadi sing tersurat mbek tersirat iku tetap tidak disalahkan oleh Nabi Muhammad SAW. Adapun nanti kaya masalah apa iku prakteknya Nabi misalnya ngusap kepala iku kan dari sini ke sini kembali lagi terus dilanjut juga langsung telinga kan. Ya iku prakteknya Nabi ini ketika kita praktekkan itulah yang paling sempurna. Pahalane gede perkara pahala sunnah Nabi Muhammad SAW. Tapi nek mbok ngenek-ngenek tok, nah iku hanya sekedar sah saja nggih. Dari sisi nilai pahala jauh nggih. Apalagi apa itu anggota wudu itu nanti bercahaya nggih, nanti bercahaya. Jadi kita tidak mengklaim sah ataupun tidak, yakni kita mengambil laqad kana fi Rasulillah uswatun hasanah. Contoh terbaik itu Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Nek pengen terbaik ya diusap kabeh. Bali lagi langsung telinga atau karena apa ada riwayat lain juga telinga itu termasuk bagian dari kepala. Mulane langsung ada riwayat yang langsung seperti itu. Ketika kita mau melakukan seperti itu yang terbaik. Maka apa mencontoh Nabi sesuai yang dipraktikkan Nabi itulah yang terbaik. Sedangkan imam mazhab mengatakan meskipun sedikit itu sah, ya itu memang hanya hukum secara sah atau tidak sah ya. Itu. Ojo langsung nek sing ngene tok langsung mbok hukume bid'ah lain niku perbedaan khilaf di kalangan para ulama agak sembarangan. Moga iku ulama-ulama gede sama saja yang menafsiri itu karena sebagaimana yang apa itu terjadi pada zaman sahabat itu sudah banyak sekali perselisihan di dalam hal fikih. Jangan langsung mengatakan itu bid'ah, jangan. Jangan. Pembahasannya itu luas sekali nanti. Nanti ya. Nah, kemarin kita sudah sampai berapa? Al-Masalatus? 3? Oh iya. Ya kemarin kita membahas tentang yang pertama pengertian toharoh nggih. Terusan apa pembagian toharoh nggih. Terus kemudian kita membahas tentang air yang bisa digunakan untuk bersuci, yakni air yang masih mutlak, air murni, air hujan, air laut, air sungai, air sumur, sumber dan lain-lain. Semua air itu hukum asalnya suci dan bisa digunakan untuk bersuci. Ngoten nggih? Bisa, pokoknya bisa digunakan untuk bersuci. Angger ana wong ngarani iki gak kena bersuci, alasane apa takoki dhisik. Sekarang ketiga nggih. Al-masalatu tsalitsatu ta masalah kang nomor 3. Iku al-ma'u banyu idza khalatat nalikane bercampur. Iki lho Bu penak nek Bu cilik lho. Cilik-cilik. Idza khalatat nalikane bercampur ing banyu. Apa najasatun najis. Ini penting belajar masalah fikih. Sampean ben gak kaku-kaku satu pendapat, roh pendapat banyak dari para ulama. Jadi masalah yang ketiga adalah air yang apabila air itu tercampur dengan najis. Najis yang disepakati nggih.
para ulama nggih, seluruh sepakat itu apa? Sing paling disepakati yaiku kotoran manusia. Iku sepakat najis nggih. Nek kotoran binatang masih ada khilaf nggih. Ada khilaf nggih. Jadi kotoran binatang yang haram dimakan itu juga najis. Itu pun masih ada khilaf. Enek sing ngarani gak najis, tapi sing paling kuat najis. Apa kotoran binatang sing haram dimakan, sing paling kuat najis, kotorane kucing, kotorane macan nggih. Iku najis, kotorane babi. Nah, itu najis celeng nek cara ning gone anu alas. Celeng. Guna najis. Tapi nek apa itu kotoran binatang yang halal dimakan masih ada khilaf. Nah, sebagian ulama mengatakan tidak najis. Iya kan, tapi kotor loh ya. Kotor tapi nek kotor jelas iku tapi tidak najis. Oh ngono. Mulane aja kaget nek wong sing ngarani maksudnya wong iku kok akhire lentur nek roh ilmu iku gak kaget. Ngene dadi apa binatang yang makul jenis halal dimakan itu kotorannya tidak najis. Itu ada. Lho iwak caruan ya. Itu ngono. Tapi yo nek mazhab Syafi'iyah seluruh kotoran baik manusia maupun binatang, baik binatang sing haram dimakan maupun binatang yang halal dimakan semuanya najis. Kecuali kotoran ikan. Kotoran ikan itu pun masih dikhilafkan di kalangan Syafi'iyah nggih. Enek sing ngarani najis juga. Mulane wong Syafi'iyah enek sing gak gelem mangan terasi. Nggih mboten? Nah, karena mereka pokoknya segala jenis kotoran najis semuanya. Baik manusia, binatang yang halal dimakan maupun binatang yang haram dimakan. Semua kotorannya najis iku Syafi'iyah. Jadi nek ana wong ngono sampeyan yo rasa kaget. Kan ngono. Kan ngono. Lah tapi engko nek sampean pengen dalil-dalile nanti ke belakang nanti ke depan terus nanti ke belakang atau ke depan ngono iku. Sampeyan ke belakang atau ke depan? Ke depan. Ke depan nanti akan ada dalilnya nggih, akan dalilnya tentang orang yang dikatakan kenapa kok dikatakan apa binatang yang makul yakni sing halal dimakan itu tidak najis itu ada alasan-alasan tersendiri nggih. Kenapa binatang yang apa haram dimakan najis itu ada alasan-alasannya tersendiri. Tapi nek pengen hati-hati yo setiap ada apa kotoran binatang ya dicuci saja. Itu dalam rangka hati-hati. Mergo keluar dari khilaf itu termasuk sunnah disukai, dicintai. Terutama kita di lingkungan. Di lingkungan orang-orang yang berpaham seperti itu terus sampean kena telek terus banggo salat ya sampean ya wong ya bingung kabeh kan ngono. Iku nanti ilmu yang menimbulkan fitnah ndak boleh ya dibersihkan kan. Kan ngono. Mbon, mboten napa-napa. Ceceke kan cilik ra ketara kadang-kadang. Ujit. Karpet. Iya nek kaya tai cicak iku asline kan nanti ada pembahasan tersendiri sing jelas itu sing jelas cicak itu termasuk binatang yang haram dimakan ya. Jadi kalau haram dimakan ya kotorannya hukum asalnya cicak kotorannya najis. Ya dene sampean nek misale masjid saking akeh sulit untuk menghindari ku jenenge makfu. Nggih. Makfu apa di sepuro hukum asale najis. Sampean jangan keluar dari hukum asal karena apa? Karena cicak haram dimakan dan termasuk binatang yang darahnya mengalir itu cicak, bukan darah tidak mengalir, darahnya mengalir. Jadi secara hukum asal cicak kotorannya tetap najis. Nah, saking banyaknya misalnya nang masjid sulit untuk menghindari jenenge ngono iku makfu di sepuro jenenge kangelan. Karena kita bertakwa mastata'tum semampu kalian. Sak mampu bertakwa kan ngono. Misale gak mampu kesulitan menghindari nggih wis kadung nok barisan kono kan ngono. Iya ta? Lah iku jenenge kok nanti makfu nggih. Jadi mastata'tum semampu kalian dan kita iki mampune beda-beda lho. Bertakwa iku wis padha kenal ngaji lah iku dhewe-dhewe. Aja kon wis kenal ngaji kok isih ngono, aja ngono. Kemampuan orang memang beda-beda. Aja gampang meng wong ya, aja gampang ngelokno wong. Nek nasihati aja sampai
nyakiti wong. Kancane padha ngajine bareng berbuat salah, wis ngaji kok isih ngono. Lah iku jenenge kan nyakiti hati. Carane nasihati kan gak ngono harusnya, secara halus. Iku jenenge ngelok-ngelokno gak nasihati nggih. Ngelok-ngelokno wis ngaji kok isih utangan dhek riba misale ngono. Iku kan jenenge ngelok-ngelokno gak nasihati. Jadi wis padha ngajine misale yo. Wes padha ngaji kenal sunah, kenal hukum haram, halal, ternyata kancane ndadak isih utang riba, misale ngredhidah motor riba misale. Mbok lokno, wis kelan ngaji kok isih utang riba. Lah iku jenenge ngelokno gak nuturi jenenge. Jenenge ngelokno ngono lho. Ngelokno mbek nuturi beda lho. Nuturi gak ngelokno nggih. Secara halus nggih. Secara halus piye site tidak menyakiti meskipun itu teman sendiri, tetap harus temannya kadang-kadang ya sakit hati nek pokono padha bolokno. Padha nyek lah ngono iku. Wis ngaji kok lho kan ngono. Ya kan nyek jenenge. Ngono. Oh padahal sampean gak roh latar belakangnya dia mungkin dulu sebelum ngaji wis kondisi duwe utangan kuwi kan bisa jadi kan. Dulu urung ngaji memang wis duwe utang misalnya 100 juta ra lunas-lunas kan saged mawon. Urung kan ngono, kan saged mawon ngono. Utawa bisa jadi juga orang tidak mampu kepepet, bisa jadi juga gak mampu. Kan kita harus memaklumi teman kita dahulu. Yang penting bertauhid dulu untuk masalah kuwi nanti kita nasihatine iku pelan-pelan ya. Pelan-pelan. Nah, dia kan gak ngerti toh. Gak ngerti keadaannya dia itu asalnya bagaimana urung-urung wis dilokno ngajine wis ngaji kok isih ngono. Ngenyek jenenge nek cara aku. Carane ya ora ngono. Yo takok sing apike kok isih ndek utang piye ceritane lho. Kan ngono dhisik kan iso kan. Kan beda kan. Rasane kan beda Pak Dilor mbek ngono kan. Beda lah kok isih ndek utang lho ceritane piye. Kan ngono. Lho engko kan akhire cerita ngono. Nah sampean pengen kancane gak ndek utang ya nang disileki dhuwit nyauri ngono lek kok. Ngono. Iku mergo problem ning gone masyarakat iku masyaallah memang rumit sekali nggih. Kita enggak semudah itu memvonis orang salah secara mutlak. Kita enggak tahu keadaan mereka. Sing nek masalah ngaji sing penting ngaji ki halal ki haram disampaikan nggih. Nah, sedangkan nanti orang itu melanggar iku nasihatine dengan pelan-pelan dengan halus nggih. Nek cara kula ngono, muga zaman wis ngene. Zaman wis ngene iki wong gelem ngaji ku wis apik. Gelem ngaji kuwi apik zaman saiki ngene iki. Gelem ngaji kuwi wis apik. Sing akeh ki anggere keluarga cuma marang ngaji tak critakno bolak-balik lah ngono ya Bu ya. Sing akeh iku ngono. Ya mudah-mudahan dengan ngaji iku mendapatkan rahmat Allah Subhanahu wa taala. Muga iku termasuk pintu rahmat itu di majelis taklim ngono. Ya tidak akan saja wis gelem ngaji insyaallah mendapatkan rahmat. Sapa roh sing berbuat dosa mang wis istighfar ning Allah tenanan, niat tobat. Ya Allah sumpene utangku wis lunas aku tobat misalnya niat ngono sampean isih maido ya sampean dosa maido kono wis disepuro karo Allah Subhanahu wa taala kan ngono. Jadi almau nggih utahe banyu iku idza khalatat nalikane bercampur diselingi cerita rena-rena ben seru ngaji ya nek fokus ning gone ngene tok sampean wong ora patek ya sepaneng ora patek seru. Ngaji ku ya santai ngene iki, mben kerasan nek ngaji. Ya Mas ya sing Mas kae sapa jenenge? Peri. Peri. Yes, muga-muga mendapatkan rahmat Allah, dikei istiqomah karo Allah Subhanahu wa taala. Al mautai banyu iku idza khalatat nalikane bercampur hu ing banyu apa najasat najis fa ghayyarat mongko merubah apa najis mau ahada ausofihi ing salah sijine sifate banyu asalasati kang telu yaiku rupane sifate banyu sing telu rihihi ambune banyu autok mihi utawa rasane banyu aulanihi utawa warnane banyu bahwa mongko utahe banyu iku najisun najis bil ijma'i kelawan ijma' secara ijma' mengko gak ono dalil hadis sahih tentang iki ijma' ulama mengatakan bahwa air itu najis. Jadi nek ana banyu akeh utawa sithik kemasukan najis kok ambune berubah utawa rasane berubah utawa warnane berubah. Salah sijine tok wis najis meneh kabeh. Misale ana banyu sabak diuyoi anakem.
Dadakan ambune pesing, mesti rupane isih tetep putih kaya banyu tetep najis, gak kena buka apa buak. Nggih, mbok ngumbah-umbah gak kena, nggo nyuci nasi kan mbok wudu gak kena. Nggih. Buak. Dadakan diuyoi anam ora mambu pesing, tapi rupane semu kuning. Nggih. Yo najis. Kudu dibuak. Utawa diuyoi anam uga mau uyoi bening misale ambune ya ora pesing, rupane isih bening. Tapi weruh nek diuyoi, nek pengen jajal didilat dadi ana rada asin misale. Ya berarti ya wis najis. Mergo uyah umume asin. Dadi najis. Dadi berubah salah sijine wae wis najis. Ngono tengerane iki. Bil ijma' nggih najis dengan jalan ijma ulama sepakat semua ulama gak ono ulama sing ngarani nek wis berubahlah gak najis gak ono. Berubah mesti najis, berubah dengan benda najis dia pasti najis. Iki perlu catat ya, berubah dengan benda najis. La ya juzu ora wenang. Apa istimaluhu nggunakno banyu. Banyu sing kena najis mau sing wis berubah mau. Gak kena digunakno berarti kudune dibuak. Utawa mbok nggo ngingoni apa? Iwak ya kena, mbok ngombeni sapi ya isih oleh. Sapi gak kena ketetapan halal haram. Kena. Sing gak kena dienggo mencuci nggih. Dienggo thaharah, baik thaharah sangka najis utawa thaharah sangka hadas. Nah. Sing gak kena ngombeno wedhus ya isih oleh. Mandan ketiga banyu wangel di banyu sak timba wae diuyoi anake kan eman buak ombekno sapine nek sapi rapopo. Iya sapi kan gak kena halal haram wow. Tapi beda neh hukume kok nek sapine makanan dan minumannya serba haram terus, barang najis, itu nanti beda meneh perlakuannya kan, butuh dinetralno dhisik kan. Kaya lele bareng nek pakanane banda najis terus, misalnya lele sing ning WC ning sapi teng niku butuh dinetralno sik. Dikekne air tawar beberapa hari sampai hilang. Nah, dinetralkan dulu. Apa? Solar. Fala yarfa'u solar ora najis kok. Fala yarfa'u mongko ora mengangkat apa banyu mau al hadasa ing hadas, mbok wudu gak sah, mbok adus jinabat gak sah. Ya malah najis to awakmu. Ora trimo gak sah, wudune gak sah, anu malah kena najis. Wala yuzilan ora menghilangkan nggih. Apa banyu mau, banyu sing kena najis berubah al khobatha ing khobas ing najis. Ya najis. Sawaun kana nggih. Padha uga kana ana apa banyu kathiron akeh akoleno sithik. Akeh dik sithik angger berubah banyu sak bendungan lah. Nggih misale kena taek diisingi wong sak desa terus mambu taek ya tetep najis. Iki termasuk fikih muyasar iki termasuk apa sing dimasukno sing rata-rata pendapat jumhur ulama nggih. Jumhur ulama nggih. Ini juga apa kitabe orang salafi, tapi jumhur ulama. Jadi mereka mengambil jumhur ulama. Amma in kholatothu. Adapun jika bercampur hu ing banyu apa an najasatu najis walam tughayyir lan ora mengubah apa najis mau ahada ausofihi ing salah sijine sifate banyu. Jadi ana banyu, ana najis mencampuri banyu dan tidak merubah sifate. Rupane gak berubah, rasane gak berubah, warnane gak berubah. Fa ing kana mongkon lamun ana apa banyu iku kathiron akeh. Nek banyu iku mangakeh lam yanjus mongko ora najis apa banyu. Lam yanjus mongko ora najis apa banyu iki apa ijma iki sepakat para ulama gak najis. Wa tasululan terhasilkan apa at-taharatu taharah bi kelawan banyu.
Dan apa toharoh terjadi nggih, boleh terhasilkan dengan air nggih sing banyak kena najis tidak berubah. Itu jelas tidak najis menurut jumhur ulama nggih. Oh kok jumhur ijma itu sudah ijma enggak najis enggak berubah nggih. Wa amma ingkana nggih, wa amma ingkana lananapun yen to ana apa banyu iku kalian sithik nek banyu sithik fayan jus mongko najis apa banyu. Jadi nek banyu sithik menurut sebagian ulama iki nggih, ba'dul ulama, sebagian ulama bahkan jumhur lagi jumhur nek sing mang apa sing ngarane gak najis nek akeh gak berubah, kena najis gak najis iku wis sepakat para ulama nggih, sepakat wis iki. Nek wa amma ingkana lan anapun yen to ana apa banyu kalian sithik fayanjus mongko najis apa banyu iki jumhur ulama nggih. Mayoritas ulama mengatakan najis iki. Di antarane sapa? Di antarane Imam Abu Hanifah, Imam Syafi'i, Imam Ahmad bin Hambal itu mengatakan najis nek banyune sithik nggih. Nek banyune sithik kena najis gak berubah lah najis. Oh iki nek dalam rangka hati-hati ngono iku Imam Pak, Imam apa iku Abu Hanifah, Imam Syafi'i, Imam Ahmad bin Hambal gak main-main. Mereka mengatakan meskipun gak berubah nek banyu sithik kena najis. Mulane mereka nggawe batasan banyu kudu akeh engko kecemplungan najis misale telek tetek misale najis. Nek banyune kur sithik kena telek tetek gak berubah lah najis mending ngono. Iku Imam. Oh. Nek pengen dalam rangka hati-hati mengikuti ini juga boleh dalam rangka hati-hati. Iki ba'dul ulama, jumhur ulama nggih. Mayoritas ulama mengatakan seperti itu. Tapi Imam Malik mengatakan tidak. Imam Malik termasuk Imam Malik, Imam Sopol dan lainnya nggih. Dan Ad-Dhahiriyah juga Imam Malik mengatakan nek banyune sithik utawa akeh sing penting gak berubah mesti kena najis tetep suci. Sak timbo misale kecipratan pipis anam tapi gak berubah ya wis tetep suci. Iku menurut Imam Malik. Jadi nek sampean kok berpendirian ngono berarti sampean asline melok pendapat Imam Malik. Kan ngono. Nek wong sing sithik-sithik kudune jedinge ombo ben gak kena najis. Nek kena najis tetep suci iku melok Imam Abu Hanifah, Imam Ahmad bin Hambal dan juga Imam Asy-Syafi'i gitu. Ngono lho. Dalam hal fikih ku luas Pak, ada keluasan. Gue iki nek cara ana Pak Harsito langsung dibantah nek model ngene iki. Kok iso gue ulama kok ndek pendapat ngono kan ngono maksudnya. Oh, urung kok mari ngene menjelaskan dalil yang seperti itu detailnya memang sulit untuk menjelaskan. Karena apa? Karena sebagian ulama memakai makna tersirat. Makna tersirat itu gak ono dalile, Pak, hitungane. Endi rupane dalile wong makna tersirat. Sebagaimana iku, nggih. Aja salat nek urung, aja salat asar nek urung tok bane Quraido. Endi sing muni ngongkon cepet-cepet? Kan ngono. Kan sebagian ulama ngate butuhe cepet-cepet ben nang tok kono, ngono. Di dalile sing muni cepet-cepet gak ono to, Pak? Oh, iku apa masalahe? Iya to. Tapi iku maksudnya dikon cepet-cepet ben salat asar ning kono, ngono. Akhirnya kok ternyata ning dalan wis asar lah ya asar ning dalan. Wong tujuane Nabi dikon cepet-cepet. Padahal gak ono lafaz ngomong cepet-cepete, Pak. Nah, untuk menjelaskan seperti ini loh, sulit ngono lho. Ya, tapi nek saiki gak berubahlah najis menurut sapa? Menurut Imam Abu Hanifah, Imam Asy-Syafi'i, yo akeh imam liyane cuma sing imame menggedhe lho maksudnya. Imam Abu Hanifah, Imam Syafi'i, Imam Ahmad bin Hambal. Nek menurut Imam Malik tidak, sing penting gak berubah. Nah nek sampean melok anut Imam Syafi'i repot, Pak. Imam Syafi'i mbek Imam Ahmad bin Hambal mbek Imam Abu Hanifah repot. Janganem kecebloan telek cecek wis gak kena pangan buak, Pak iku. Masih gak berubah. Nggih mboten. Iya. Tapi nek cara Imam Malik angger gak berubah gak krasa telek cecek wis ora apa-apa. Kan ngono gak berubah. Ya, sampean meneh bakulan, Pak. Waduh.
Umpama kecipratan apa, kecipratan barang najis gak sengaja kan misalnya. Sampean bingung iki dibuak iki rugi sak pirang-pirang, jangan sak ompreng kan ngono. Nah, nek cara Imam Malik gak apa-apa angger gak mambu telek cecek. Gak apa-apa angger gak mambu telek cecek utawa rasane ya gak, pokoke gak merubah rasane, gak merubah ambune, warnane ya gak warna telek cecek wis berarti masih suci. Ngono lho, Pak. Enake belajar ning kono. Nah nek fanatik satu mazhab tok bingung sampean buakulan tenan-tenan, jangan sak ompreng. Sak ompreng kan rong ana rong kolah cara hitungane, Pak. Sak ompreng gede pisan niku kan rong ana rong kolah iku. Kecuk ana cecek nelek. Bingung sampean piye iki. Ya wis diguwak teleke ngono ae kok. Guwak teleke sing ning sekitare iku mau dibuak sak panci to sak irus ngono dibuak. Nah, wis beres. Tapi nek anut sing Imam Madzhab sing jumhur iku mau sampean mbuak iku kan ngono. Umpama sampean mbok buak sak irus terus isek mbok konsumsi gak ada masalah. Mergo apa? Ada juga pendapat imam ora sembarangan Imam Malik kan ngono. Berarti sah-sah saja ngono. Tuh. Belajar banyak iki enake ning kono, gak kebingungan. Iya, Pak ya. Luas pengetahuan lu, luas. Jadi wa amma in kana qalilan fayan juz. Nek apa banyu mang sithik maka dia najis meskipun tidak berubah. Wala tasulu lan ora terhasilkan apa taharah bihi dengan banyu tersebut. Maka tidak bisa digunakan toharoh. Baik toharoh konggone apa iku membersihkan najis utawa membersihkan mengangkat hadas. Wa haddul ma'i utai batasan banyu al-katsiri kang akeh. Iku ma nggih. Sesuatu to banyu balago kang mencapai apa mau kulatane ing rong kolah. Batasan banyu akeh iku banyu rong kolah. Rong kolah iku macem-macem. Nek sing 200 liter wis ngarani rong kolah. Nek Imam Nawawi gawe batasan sakmene iki, nggih. 1 hasta seperempat, nggih. Iku bangunane sakmene iki apa lebar panjang apa jenenge niku lebar panjang dalam nggih. Nah, lebar panjang dalame 1 hasta seperempat iku wis diarani dua kolah. Swidak. Ini sembuh hastane wong kan macem-macem. Swidak, Bun. Keramat swidak. Sekolah, Bos. Sekolah. Lagi sekolah, Mas. Saiki kan jeding cilik, gedeng ora sewu angel. Jeding cilik, jeding kene iku, gawene maksudnya. Paling keramik siji, swidak plek-plek. Sik lah aku ndek catetane kok lali ku nyatet ndi. Oh, juru. Sing anu cilik. Yo nek dihitung isine liter iki biasane 200 bisa lebih nggih. 270, 217 ana sing 200 tok, terserah ana sing muni sampai 625 liter, masing-masing beda ukurane nggih. Jadi mulane iku karena apa? Karena 2 kulah dalam ukuran 2 kulah itu gak terjadi ijma, hanya ijtihad saja nggih. Nanti iku hanya ijtihad, yakni jumlahe nek 2 kulah iki 200 liter iku ijtihad saja nggih. Ijtihad sehingga ya wis nek dhewe mantep ijtihate sakmono ya gak masalah sebenarnya. Mergo apa al ijtihadu la yunqadu fil ijtihad. Ijtihad gak bisa digugurkan dengan ijtihad. Nek semu ijtihad 200 wis termasuk 2 kulah. Wis ngitung tenanan golek data-data kan ngono. Wis, terus sing liyane ngitung 600 liter lagi rong kolah ya terserah. Iku ijtihad. Untuk jumlah itu hanya sudah terjadi ijtihad masing-masing. Tapi nek 2 kolah memang ana hadise nggih. Fa'aktaro mongko luwih akeh, jadi 2 kolah ke atas nggih. 2 kolah ke atas nggih. Umume ngarani 200 sekitar 200 liter nggih. Nah. Tapi nek Imam sapa Abu Hanifah itu ngarani apa banyu sithik iku banyu nggih. Nek
diobahno nggih, diobahno pojoke kono melok obah iku isih banyu sithik. Banyu akeh berarti nek diobahno pojoke kono gak melok obah iku banyu akeh. Oh, malah iku nek aku koyoke sepakat malah. Banyu akeh iku banyu nek di obahno pojoke kene kono gak obah iku banyu akeh. Nek kula sepakat ngono. Mergo apa? Mergo termasuk sumur Budoah iku 6 meter lebare. Nah, sumur Budoah iku terus Nabi tidak akan ternajiskan. Sesuatu tidak bisa menajisi dia. Yakni kena model najis sak pira wae gak ngarah berubah. Pokok saking akeh 6 meter. 6 meter iki umpama 6 meter apa dhewe tambah ya, Pak? Umpama obah kono wis gak obah. Lah iku jenenge banyu akeh. Aku sepakat sing ngono nek cara aku. Banyu akeh iku ya tambak kuwi ngono walean. Iki ya ora berubah iki. Ora apa jenenge iku? Ora guling. Mau dikene diobah-obah sing kono tenang. Tenang nek Jeding iki lho, jeding. Iki Mas, jeding masjid itu. sak pira ambane. Jeding masjid itu, sambung dadi siji. Oh nek iku karuan sambung-sambung kuwi, langsung nyambung panjang kuwi. Jadi batasan banyak dan sedikit itu tidak terjadi ijma sehingga banyak perbedaan. Mulane nek cara kula iku lebih memilih nggih kaya pendapat Imam Malik. Sing penting gak berubah. Nah, iku wis aman. Mergo sithik akeh iku masing-masing gak ana ketetapan kanggo Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Ketetapan akeh sithik lho sak pira gak ana ketetapane. Nek kaya nang Pondok Lengkong ku ono mulai 1 sekolah, 2 sekolah, 3 sekolah, 4 sekolah, terus ono kotak-kotak. Ning Lengkong pondok. Cuma sing 1 sekolah pas tengah. Pasti gak tau tinggu mundur soalnya. Nek pengen hati-hati memang sampean ngono, misalnya omah gawe jedingan rada gedhe, iku dalam rangka hati-hati, keluar dari khilaf jenenge. Dalam rangka hati-hati. Nah. Tapi nek kondisi banyu sithik ya melok sing pendapat sing mudah wae kan seperti itu. Jadi ulama sing nulis kitab iki memilih pendapat jumhur ngene. Wal qalilu utawi banyu sithik iku maduna dzalik nggih. Iku sesuatu dunadzalika kang saliyane mengkono-mengkono rongkola. Nek kurang rongkola jenenge banyu sithik. Lah saiki misale rongkola iki 200 liter. Dilongi sak liter wis dadi banyu sithik. Ya wis repot. Nek dhewe misale kena cecek nek rongkola ya misale 200 liter kena telek cecek jarine nek gak berubah gak najis. Engko longi sak ciduk kena telek cecek malah najis kan repot. Jadi batasan seperti itu repot nih. Sing bener, sing pas nek cara kono sing sahih batasane berubah dan tidak berubah, baik sedikit maupun banyak. Nanti dalile ning isor tak jelasno. Sing ono ya. Yo wa dalilu ala dalika lan utai dalile nggih. Ala dalika tase mengkono-mengkono nggih. Mengkono-mengkono banyu rongkolah sithik sing masalah kena najis meng nggih. Mengkono isih. Iya, rongkolah nek kena najis asal berubah gak najis mau nggih. Iku hadits Abi Sa'id Al-Khudri nggih. Hadis Abu Sa'id Al-Khudri radhiyallahu anhu qala Rasulullah sallallahu alaihi wasallam. Innal ma'a nggih. Kala ngendika sinten Rasulullah SAW innal ma'a satene banyu iku tahurun suci, tur nyucikake. Tahur iku artine suci tur nyucikake. La yunajjisuhu ora menajiskan hu ing ma apa seon sesuatu. Jadi banyu iku pada asalnya suci dan tidak ada yang menajiskannya. Gak iso najis, gak iso najis. Jadi ning kene menurut lafate iki banyu sithik utawa akeh umum sifate nggih. Banyu sithik utawa akeh nggih iku gak ana sing iso najisno nggih. Sesuatu apapun. Nah iki termasuk hadis sing ginane berkenaan kae Pak ambek apa? Sumur Budoah. Nabi Muhammad ditakoki tentang sumur Budoah, beliau menjawab innal ma'a tahurun.
Ya sesungguhnya sumur Butuh yang tak ceritani mang 6 meter ambane. Ambane 6 meter. Sumure dadi yo ombo. Jerone sepinggang. Oh. Jerone sepinggang. Heeh, sepinggang. Ya kaya tambak to, Pak. Tambak kan sakmono. Sepinggang. Cetek. Nah, iku gampangane banyu sak tambak iku gak ana sing iso najisno nggih. Dadi umpama kena uyohe bocah cilik ngono wis ora ngarah ape berubah. La yunajjisuhu syai'un. Lah nek dalil iki digawe mutlak ya banyu iku gak ono sing iso najisno nggih. Berarti berubah gak berubah ya gak najis kan malah ngono kok akhire kan. Jadi dibatasi ijma ulama nggih. Banyu itu memang pada asalnya itu suci, nggih, tidak ada yang bisa menajisinya. Tapi ketika kena najis kok ternyata berubah 3, nggih. Yakni bau, rasa dan warnanya salah satunya saja berubah maka tetap najis. Itu ijma. Wa haditsu Ibnu Umar radhiyallahu anhu anna Rasulullah sallallahu alaihi wasallam dan juga hadis Ibnu Umar. Bahasanya Rasulullah SAW juga bersabda, "Idza balagul ma'u kullataini lam yahmilil khabas." Idza balago nalikane tumeka apa al ma'u banyu kullataini ing rong kolah lam yahmil mongko ora bakal mengandung apa banyu al khabatha ing najis. Utawa ning riwayat lam yanjus ning riwayat liyane tidak bisa najis. Banyu iku nek ana rong kolah maka dia tidak bisa najis, tidak mengandung najis. Kena najis akan larut, larut terus tidak merubah warna, bau dan rasanya. Artinya ngene banyu ketika 2 kolah kebanyakannya tidak berubah nek kena najis. Nah iki ditanyakan apa? Ditanyakan oleh sahabat ketika sahabat itu menanyakan sesuatu banyu yang tergenang yang ada di padang yang luas. Di tempat terbuka yang biasa di situ apa binatang-binatang liar itu minum di situ. Jadi misalnya ono alas, ono genangan, ngono. Nah, iku sahabat takoni Nabi wa Rasulullah genangan sing ning gone hutan ngono ku, nggih. Ning tempat terbuka ngono iku suci apa najis? Ya, terus Nabi idza balagul ma'u kullatain lam yahmilil khabas. Nek banyu iku sampai 2 kolah tidak akan najis. Artinya apa? Banyu iku nek akeh, nggih nek akeh nek mokur diuyoi binatang liar wae gak ngarah najisno ngono. Mergo apa terus para ulama itu binatang liar koyo semacam harimau utawa celeng ku nek ngombe ning banyu, nek petuk banyu ngombe iku sekaligus dhek pipis ning kono. Nguyah. Sekaligus nguyah. Nah, dan nek banyune akeh umume sing dibahas Nabi iku banyune nek akeh iku gak ngarah najis, artinya apa gak ngarah berubah. Lah batas akeh iki lho 2 kolah iki lho sing dadi perselisihan para ulama. Ya mulane sing dipikir aja akeh iki mergo apa iki maksude nek banyu akeh kena uyuh binatang iku gak ngarah berubah. Binatang liar gak ngarah berubah. Maksudnya nek akeh gak ngarah berubah. Nah sing dibahas asline berubah atau tidak ngono lho. Aja masalah 2 kolahe. 2 kolahe moko batasane Nabi nek 2 kolah iku biasane gak berubah ngono lho. Ora kok nek 2 kolah nek gak berubah gak najis, nek kurang 2 kolah nek gak berubah lah najis juga ngono. Oh iku nek dipahami ngono ya kudune 2 kolah iku ning kene apa idza balagul ma'qulataini lam yahmil khabas. Nek banyu 2 kolah gak ngarah najis ya wis ngene carane. Banyu iku nek wis 2 kolah kena najis berubah lah ya gak najis, kudune kan ngono sajane. Nyatane kan ndak dibatasi para ulama nek berubah tetap najis. Tuh. Jadi sing dibahas Nabi iku banyu akeh kena kencing binatang liar iku ora ngarah berubah. Ora najis maksudnya ora ngarah berubah. Mergo apa? Lam yahmilil khabas tidak mengandung najis. Jadi kena uyuh terusan diserap banyu sing akeh bercampur nggih larut tidak berubah sehingga tidak najis. Jadi sing jelas memang tidak berubah iku mau. Sithik lah nek gak berubah ya gak najis harusnya kan ngono. Nah kalau yang kedung kadang kan banyu ning kedung kan malah ya. Kadang iso malah betul apa
Leju. Dan ini malah Malah koyo ju. ambang. Oh, malah namanya koyo gede malah biru kuning. Malah Terus lah ngono ki piye? Kayak ngedung-ngedung ini kan. oh gak najis karena dia berubah dari dirinya sendiri, misalnya berubah karena lumut kan ngono, bukan karena najis. Nek berubah perkara dingengeki wong ya najis. Ndak ngengek ning gone tempat air tergenang ngono ku ya haram, gak boleh. Sampean pipis ning kono ya haram, ngengek ning kono haram, buang kotoran di situ juga haram. Intinya itu mengotori air di situ ndak boleh. Jadi nek air tergenang terutama di tempat umum, itu haram sampean mengotori iku. Sampean nek pengen mek diciduk, sampean aja njegur ning kono ya aja gak boleh. Mergo apa iku dienggo wong akeh. Nek dienggo dhewean ya gak boleh. Nggone dhewe misalnya jeding-jedingku dhewe tak jeguri. Ya gak oleh karena apa nek mbok jeguri kok iku gampang menjadi rusuh dan akhirnya menjadi najis, misalnya kayak pipis ning jeding bereng misalnya menjadi najis dan iku jenenge apa? Mubadzir. Berlebih-lebihan di dalam menggunakan air. Itu juga haram, ndak boleh. Mulane Nabi kan juga pernah mengatakan di situ bahwa apa itu wudu sendiri berwudu wae gak oleh berlebihan menggunakan air meskipun di air yang mengalir, di sungai, meskipun di sungai tempat umum lah sampean gak oleh berlebihan. Wudu lah ya sekedar wudu. Gak boleh berlebihan. Basuh 3 kali ya 3 kali saja kan ngono. Tidak boleh berlebihan. Jenenge berlebihan niku tidak boleh. Mulane nggonku dhewe wae kok ngono, gak boleh mesti nggone dhewe ngono lho. Mesti nggone dhewe gak oleh, meneh nggone umum ngono. Ini umum. Tapi nek rata-rata ya nek penginapan gede kan ngono Pak Gudi ngono bukit terus wong dose kan jero ngono. Mari ngono hilit gua. Iku menurut jane kurang apik ya. Untuk penghemat air maksudnya ngono. Iya. Iku kan sak bak kanggo adus tok kuwi to ya. Iya, kan Gudi rata-rata nanu kan pakai dawa to, terus wong jero. Satu tambah kasih terus. Iya, tapi tetep dibilasi Pak arang-arang ngono tok. Iku mokor tinggo anu tok. Lah kan mau air hangat kan kono redem sih, nyantai sih ngono. Yang jelas itu berlebihan menggunakan air itu tidak boleh nggih. Israf jenenge. Berlebihan nggih. Enggak boleh menggunakan air berlebihan. Ora air tok, apa wae iku berlebihan ndak boleh. Makan berlebihan juga enggak boleh. Meskipun air meskipun di sungai yang mengalir. Itu enggak boleh berlebihan. Nah, engko iku termasuk ana nas hadis insyaallah malam Ahad besok dibahas lah. Nas hadis tentang tidak boleh mandi di air yang tergenang. Gak oleh sampean jegur ning kono. Ngambek ngono ya. Nah, maksudnya banyu sing gak mili. Sampean gak boleh mandi di situ. Panas. Berarti Nek nek wonge maneh atas gede. Heeh. Berarti perasah ya. Ikut terbagi dua pendapat tuh. Ada yang mengatakan tidak sah, ada yang mengatakan sah ya. Tapi makruh. Gitu. Tapi menurut pendapatnya Ustadz Wali Buladi tidak sah, wong dilarang Nabi kok sah. Pembahasannya luas ya. Gak boleh jugur nenggone air yang tergenang. Air yang tidak mengalir ya. Mergo apa? Alasannya para ulama menjelaskan karena itu nanti bisa mengotori air. Mengotori air kan nanti pengguna orang yang menggunakan berikutnya mergo digunakan orang banyak gitu. Utawa juga untuk menghemat air meskipun banyum dhewe kan. Atur agama ku diatur sampe ngono, ndi banyu akeh lah sampean gak oleh ngono lho. Agama diatur ngantek ngono. Ya kita sampeyan atau gak oleh boros mesti ndek banyu akeh lah ngono. Wadung paling wadung biasanya gedung. Jegur. Ya langsung jegur, bener adem enak. Kayak panas ya ombo to. Wombo lho. Bekas tambang. Lah Tenang udah karo kolam renang ya. Kan kalau nang wombo ya ngono. Sebagian ulama berpendapat mengatakan bahwa jika airnya sedikit hukumnya haram. Jika airnya banyak hukumnya makruh.
kolam renang enggak. Wah, kayak bayune sak dua kayak. Nah ya nek airnya sedikit haram. Sebagian ulama berpendapat seperti itu. Nek airnya banyak makruh. Kolam renang berarti ya. Masuk ya. Terus di situ air tergenang air yang tidak mengalir, nggih. Air yang tidak mengalir. Nggih. Jika airnya mengalir ya gak apa-apa, ning kedung ngono nek airnya mengalir, nek sumbere. Ngono. Nah ya. Dan termasuk kategori air yang mengalir itu ada sirkulasi. Ono sirkulasi ini. Itu termasuk air yang mengalir, ada sirkulasi. Itu masuk kategori air yang mengalir. Kolam renang itu ono sirkulasi ini rata-rata. Gitu. Gitu? Nggih, wonten. Ngono lho. Ono sirkulasi ini biasanya. Sirkulasi yo kaya ning gone apa iku kolam iwak iku nek gak ono sirkulasine dekne yo mati wae. Gak ono anune, oksigene. Mulane bedane air tenang mbek gak iku di situ juga nggih. Ikan juga iso hidup lho nek ning aire tenang gak ono sirkulasine. Mati deh akhirnya. Ya, jadi termasuk air yang mengalir itu termasuk. Ya. Termasuk ning laut. Laut itu ya termasuk kategori air yang mengalir itu. Laut itu karena ada sirkulasi di situ. Dan termasuk ijma ulama. Ijma ulama tidak dikategorikan air yang tergenang air laut itu. Ijma ulama. Ya, jadi hati-hati ya. Nek ana jumblangan sithik-sithik meneh dimanfaatno wong akeh ya aja dijeguri intine ngono. Lah nanti ulama juga membedakan juga antara renang mbek mandi kan beda. Nek mandi ku orang untuk membersihkan kotoran, nek renang ku orangnya sudah bersih memang mau renang itu bedanya. Sampean pengen misalnya kolam renangnya memang tergenang gak ono sirkulasi, sampean mandi dulu baru renang kan bisa. Biasanya mari renang lagi mandi. Bilas. Bilas. Yo tetep bilas eneh muga kolam renang nggone wong akeh. Bilas mana? Tapi kan sebelum renangku harusnya kita itu sudah bersih gitu loh. Sehingga apa tidak mengotori air tersebut. Karena apa mandi ambek renang itu beda gitu loh. Renang saja ambek mandi itu beda. Mandi itu maksudnya membersihkan kotoran. Sebagaimana mandi junub juga menghilangkan hadas nih. Seperti itu. Harus dibedakan juga itu perlu dibahas juga. Tapi nek sampean pedolanan kan ora ape resik-resik awak kan awakmu komah ya wis resik ayo ning kolam renang kan beda juga nantinya. Nah, dan kita mengikuti pendapat ulama yang mengatakan jika air sedikit haram, jika air banyak makruh. Kan wis aman kan gitu. Tanpa membahas mengalir atau tidaknya kan nek kolam renang. Tapi kolam renang ku ono sirkulasi biasanya. Nah, sirkulasi dimasukkan juga air yang mengalir. Bukan air tenang. Al masalatul rabiatu te masalah kang nomor 4, al ma'u idza khalatahu tahirun. Ya, iki somben nggih. Jadi masalah yang keempat adalah al ma'u idza khalatahu. Idza khalato nalikane bercampur hu ing ma apa tahirun benda suci. Dadi nek kecampuran benda suci ku piye nggih wallahu taala alam ya karena waktune sudah 8:30 karo dene nahwune kok gak kebaca mesti sithik-sithik insyaallah kita baca nggih. Jadi diakhiri sampai sekian mawon ya. Jadi yang jelas banyak pendapat ulama di antaranya yang perlu dipetik ya, hasil yang dipetik di antaranya adalah apa? Tentang air sedikit dan banyak apabila kena najis nggih. Menurut jumhur ulama, jumhur ini kesimpulan yang paling penting. Menurut jumhur ulama, mayoritas ulama mengatakan sedikit ketika kena najis meskipun tidak berubah dihukumi najis. Banyak kena najis ketika tidak berubah dihukumi suci. Sedikit maupun banyak apabila berubah karena najis, ijma mengatakan najis. Nah, itu yang penting ya. Namun pendapat Imam Malik mengatakan jika tidak berubah meskipun sedikit tetap
suci. Jadi kita bebas memilih sesuai pemahaman kita, mantep ning ndi terserah jenengan. Ya Allah taala alam subhanakallahumma wa bihamdika asyhadu an la ilaha illa anta astaghfiruka wa atubu ilaik.